Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangke pun ilmu niki mung jenengan pirengaken mawon. Sesungguhnya ilmu niki ilmu ma'rifatullah gampang untuk dilaksanakan. Asal panjenengan purun ngoten mawon ilmu ma'rifatullah sanes ilmu turunan sinten mawon saged diparingi dateng datuwah asal panjenengan mau. Lah niku nggih niki enten ilmu lafalipun Allah nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Salat menika ingkang disyariataken dhateng Allah kathah ingkang sanjang boten saged khusyuk. Nggih ancene salat menika ingkang disyariataken Allah kathah ingkang sanjang boten kados khusyuk. Moga menika Allah ndamel ayat salat ingkang syariat menika berjamaah. Lah niku nggih inti salat berjamaah niki disyariatkan oleh Allah imame sing ten ngajeng. Tapi sesungguhnya ingkang dirahasiakan dhateng datuwah salat menika imame nggih sing khusyuk. Mongko menika diajaraken untuk umum melalui syariat nggih salat ingkang jamaah nggih ten masjid nggih ten musala menika. Lah niku nggih panjenengan menika pados guru ingkang ngalami. Amargi guru ingkang ngalami menika saged total salat menika khusyuk. Lah niku nggih khusyuk. Monggo kula paringi ilmu ma'rifatullah niki tiyang ingkang ngalami pun dipilih dhateng Allah menika tentang salat kekhusyukan niki nggih sing tau ngalami sing tau kepanggih lafalipun Allah secara gaib. Nah niku nggih enten saat ngelampahi istiqomah menika dalam keadaan silah lenggah istiqomah menika menghadap Allah. Tahu-tahu alam niki bubrah diparingi semerap lafalipun Allah membentang tinggi di atas langit sana. Lah niku nggih krana ilmu ma'rifatullah niki sagede nggih dilampahi kalian istiqomah. Lha mboten istiqomah nggih menika panjenengan pun ngertos. Lah niku saat istiqomah menika tiyang niki diparingi lafali Allah ingkang enten ndukur langit menika. Lah niku salah setunggale. Keduaipun tiyang ingkang sing gadhahi istiqomah ngadhep dhateng Allah saat melaksanakan ibadah salat meniku dalam posisi melaksanakan ibadah salat secara syariat diparing semerap ngian enten lafalipun Allah teng lebete dodoh niki. Lah mongko menika imam sesungguhnya nggih sing khusyuk niku sing dados imam senajan dados makmum. Lah niki mongko panjenengan kalian kula lek saged pados tiyang ingkang ngimami nggih sing ngalami meniku wau. Krana napa? Terkadang tiyang ingkang salat niki wau saged khusyuk krana pun ngalami ingkang gaib menika. Ingkang lafalipun Allah ten ndukur langit, ingkang lafalipun Allah ten dalam diri. Ingkang menika umum nggih lafalipun Allah enten ayat-ayat yang dituliskan oleh Allah. Maka menika salate khusyuk.
Dados kula kalih panjenengan lek saged pados sing ngoten. Nggih, pun asal surar salat napa mboten. Sing sak benere nggih niku menawi panjenengan kiyambak kepingin senajan mboten nggih pun dikepingini panjenengan lampahi mawon ilmu niki. Panjenengan lampahi mawon dengan istiqomah mangke panjenengan diparingi pengalaman kiyambak datang Allah Datu wa Ar-Rahman menika. Mongko salate yang ingkang sing pun dados jadikan pengalaman datang Allah niku nggih terkadang khusyuk melihat ke dadanya terus. Karena itu dia mengalami bahwa di diri ini ada lafal Allah. Terkadang dia melihat ke atas. Itu maka jadilah ilmu lafal Allah di dalam diri, ilmu lafal Allah yang di atas langit sana sudah memasuki di dalam pikiran, penglihatan, nafas ini menyebut asma lafal Allah meniku mau nggih termasuk Allah. Ya niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niki wau fungsi lafal Allah ingkang dirahasiakan oleh Allah di atas langit sana ada. Lafal Allah yang di dalam diri ada. Niku fungsine. Dadi salat niku indah. Salat niku saged ngrasakaken kenikmatan salat meniku. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah welas ten kula. Kula sing mboten dados napa-napa niki didadosaken sekedar menyampaikan ilmu Allah yang sesungguhnya selama ini disembunyikan oleh orang-orang yang berwatak perilaku jahiliyah. Mboten enten sesat, mboten enten kesesatan ten mriki. Namun kita kudupun berpondasi dan berpatokan kepada syariat, termasuk bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fungsi keindahan ingkang dirahasiakan Allah niku saged diparingaken dhateng sinten mawon, termasuk ilmu niku wau. Monggo panjenengan kalian kula icalaken doktrin-doktrin pembodohan menika. Ilmu Allah bukan ilmu turunan. Ilmu Allah diberikan kepada siapa saja yang menginginkan melalui istiqomah menika. Nggih pun jelas nggih niki wau sebagian arti lafalipun Allah ingkang dirahasiakan lan ingkang disyariataken dhateng Allah. Salah setunggalé tasik kathah arti-arti lafalipun Allah niki. Mugia kula kalih panjenengan niki diparingi umur ingkang manfaat kersane saged nerami ilmu hake Allah sak benerane kanggo petung turune panjenengan putra-putri pun panjenengan. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.